gak umum. Napa Bu? Dadak arek iki nakale niku senengane nginceng santri putri. Dadi arek niki Bu sing ditetepno kalih Abayai niki santrine nakale niki nginceng santri putri. Bukan hanya itu, dia ini suka nyolong barang pedalaman. Dadi nginceng mari ngono njoko cotek ngene lho. Napa basane cotek napa? Kayu-kayu. Nggih cotek lah nggih. Dadi mari ngintip nggawa cotek mari ngono nyotek-nyotek barang pedalaman niku wau, bantuan hukum disingkat BH. Saking fatalnya kelakuannya DE niki akhirnya disidang Bu. Suatu ketika dia melakukan kebiasaan uniknya, ketahuan kali pengurus keamanan. Begitu ketahuan kali pengurus keamanan, disidanglah kali pengurus keamanan. Oh, dekne dikumpulno nang nggone kantor. Disidang kali keamanan, nyidange pripun? Hei! Jangan tak tasik semangat sedaya lho nggih Bu nggih. Disidang kali keamanan iki, awakmu iku wis melewati batas. Nakalmu iki gak umum. Iki wis nakal fid dini wa dunya wal akhirah. Nyolong barang pedalaman, ngincengi santri putri. Akhirnya seluruh keamanan iki sudah maksudnya niku sudah memutuskan keputusan. Jadi keamanan kabeh niki wis ngakai keputusan bahwa santri niki ditokno teko pondok, dikeluarkan dugi pesantren. Akhirnya apa? Keamanan sowan lah tenggene Abayai. Assalamualaikum Abayai. Assalamualaikum. Ana niki wau mara nang gone kiai ini. Yai, niki lare niki nakalipun gak umum Yai. Wis gak iso dimaafkan arek iki Yai. Seluruh pengurus seluruh keamanan sudah bersepakat untuk mengeluarkan Yai niki kantun sowan tenggene jenengan. Jawabannya Abayai niki nyopo? Ngeten Bu. Oh alah, ngoten nah. Dadi lek wong duwe ilmu ki ngomongnya tenang Bu, tidak meledak-ledak. Wong nek duwe ilmu niku nyun sewu, ngomongnya tenang. Penak dirungokne penak, tidak meledak-ledak. Abayai jawab napa ngenten? Oh alah, ngene lho. Awakmu iki nek ngomong arek iki mokong, aku wis ngerti ket biyen. Aku ya wis ngerti kejaman kaya ya wis ngerti. Tak hargai keputusanmu. Lho, ngoten niku lho pikirane kiai kados ngoten. Dadi tak hargai keputusanmu gawe ngetokno arek iki. Cuman aku ki duwe perjanjian karo wong tuane. Wong tuane nggawa rene iki ya mergo areke mokong, kepengin dadi sing apik. Aku dikongkon dadekno arek iki dadi sing apik. Awakmu laporan nang aku, ojo laporan arek iki mokong. Nek laporan arek iki mokong ya aku wis ngerti. Nek arek iki apik, lagi laporno aku. Akhirnya napa Bu? Abayai ini bijak. Jawablah Abayai. Ya wis ngene ae. Arek iki aku sing ngekeki hukuman. Diwehi hukuman kalih Yai. Diwehi hukuman napa? Lare niki sing senengane ngintip kalih nyolong BH. Lare niki dadak dipanggene kalih Yai nanggone daleme Kiai. Oh, munggah pangkat. Wes ngelakoni kesalahan, munggah pangkat dadi gos swasta. Nek putrane Kiai asli niku kan gos negeri. Nek manggen nanggone daleme Kiai niku namine gos swasta. Lare niki dihukum dikengen manggen tenggene daleme Yai, tapi bukan hanya itu hukumannya. Abayai ngomong ngeten, awakmu tak kei hukuman, siapno sajadahku kate sembayang. Siapno terus sajadahku kate sembayang, siapno kitabku kabeh lemekku sing gawe ngaji. Saben mari ngaji, titekno ngajine totok ndi?
ngajine totok ndi dadi tengeri dikengen nengeri. Jadi mau tidak mau, Bu, nyun sewu, mau tidak mau dia akhirnya sholat jamaah. Mau tidak mau dekne akhirnya sergap ngaji. Gara-gara kena apa? Kena hukuman kiai niki wau dikengen beber. Mbuh mergo istiqomahe, mbuh mergo manute, akhirnya Bu santri niki wau medal dadi kiai gede, gedekno pondok. Masya Allah santri ini ribuan bibarokati nyolong BH. Angel-angel. Ngeten. Inti sari dari nopo yang kula ceritakan. Sak nakal-nakale lare, sak beling-belinge lare, nek panggonane nanggone pondok mesti oleh barokah. Tepuk tangan.